Mboten Mbak, daleme jalan pundi? Oh, kula nami niki lendah. Lendah iki mboten tebih. Mboten. Oke, matur nuwun. Wonten nomor WA? Wonten, pripun? Nggih, ngajeng ngertos. Oh, kula kita lajeng nyuwun soalnya. Mboten wani-wani lho. Oh, kula niki pun tuwa. Niki niku wau tuwa niku dodo munggah. Tuwa-tuwa aja. Nggih. Monggo. Pun nggone nggih, Pak. Nggih diaturke Pak Joko Metik nika sing nyuwun. Makin nyuwun Pak Dalang ya, Pak. Pun bawane monggo. Nadyan wujud demon paksi Nuwun dicas, Pak. Wah, jan suarane jos tenan. Biasane sing enom suarane jos. Sing nom niku apa-apane sing jos. Nggih, sing enom. Apa iya? Lho kok mahider. Kalau aku tak boleh wae. Halus manis terberat Masih kok? Masih kok? Jalur nomornya masih kok? Mah, kedisian. goleki si podeng nyanding bisa Aku butuh deh Pak suaranya.